A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa ma yudlilhu fala hadiyalah. Sinaratan pangestri malinggo murdha kunju Gusti Kang Pawkawasa. Hamurwani wedharing budaya lungiting basa endah edining swasana. Negi sakit sandya tawa kang kapiji saking kagunan Jawa pinangka pimpot lambang tuwin tulodo. Sadaya hamengku pituduh sesulang miwas sesuluh. Hayembuh marang indah ingkang weruh temah sembodo ingkang kinayuh. Sawetawis kunju wonten ngarsanipun para pepundhen sepuh sesepuh aji sepuh ingkang satuhu paling pamawas miweh lebda ing pitutur pinangka tuk sumbering tata krami ingkang linambaran pakaroti budi ingkang suci. Para priyagung pangemban-pangemating praja satriyaning nagari ingkang winardhaweng mring derajating kautamen. Sumrambah sagung tamu kakung miweh putri mudawarda ingkang pantes winisuda murdaning akrama. Niki sasampunipun samene sawetawis ingkang jenggan tiga sami pinarak lenggah. Bebasan asat pun nang riwi sumeleh rasa panemu kang sah. Mugi kemareng hanyiram tirtaning kawicaksanan miwah tirtaning kesabaran. Satemah kalilanana kawula ingkang marak ngabiyantara munggel sabda nikas wacana kalanipun jenggan tiga sami ndawek sekeca sabawa rasa haginem raras. Inggih pun didhawuh saking panjenenganipun pepundhen kula Bapak Kasino SPD sekalian Ibu Endang Sayekti Gutra Kulawarga wonten ing kalenggahan ridalu menika. Nodingi suka-syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang hanyipta jagat inggih awit saking sampun kasembadan minisuda ingkang putri. Hanggenipun wis kepareng sembodo hanepi wahyuning palakrama ing mangke sanggit ingkang taksih piningit. Nedya kepareng kahaturaken sajuga mbaka satunggal ewontene ingkang pinungkasan kanthi pagelaran ringgit wacucal sedalun atas. Ingkang dipun gelar panjenenganipun Ki Anom Surono lan inggih babaran saking laladan Jarum. Sagung para pepundhen sepuh suka lenggah ingkang mahambek berebuti tarmeng kayun. Menggah lumadining titi laksana ing pangkene dya kepareng kahaturaken sajuga mbaka satunggal sanajan to saklimah. Panjenenganipun pepundhen kula Bapak Kasino SPD sekalian hangaturaken babaring gati ingkang ginelar wonten kalodhangan parisuka puniki sepisan pambuka tumunten daya-daya magut pambagyo harjo yuwono ingkang sampeyan sedaya kepareng nyuwun berkah panjenenganipun Bapa Bayan Murtiyo tumunten ing mangke kalajengaken lung tinampan tokoh wayang ewon dene mangkenipun. Sagung Bapak Saibu suka lenggah kinurmatan mugi-mugi purwa madya wasana sedayanipun manggih raharejo yuwono nir ing sambikala pinangka sabala pambuka nuwun datan wonten pakaryan ingkang langkung utami kinarya hamurwakani saliring karepti kajawi kita sami nyadang-nyadung lumintuning sih nugraha agung saking Gusti ingkang hanyipta jagat. Kanthi menika sumangga pagelaran marisuka kawiwitan kanthi maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebat asmanipun Allah ingkang Maha Asih miwah Maha Welas. Mugi sairing pakaroti jumbuh rancak kanthi permati satemah tumata titi tataning wigati. Karono kabalabak luhuring budidharma datan kuwagang hang nglairaken raos
miwah pangraosipun. Sawetawis rumentaing atur pangandika lumantar welining basa pangrumpakaning sastra. Ing makinedya kepareng nyuwun gunggan miwah nyuwun berkah saking panjenenganipun Bapak Kadis Murdiyo. Sawetawis kunjuk dhateng Bapak ingkang pinici mugi kepareng samapteng kapti sawega ing diritan kantun. Sawetawis jumenengipun panjenenganipun Bapak Bayan Murdiyo ing mangke kasumbul panjenenganipun Bapak Windaroto miwah Bapak Lasiman. Kanthi menika rahayu kayun wedal kawula caosaken sapunipun sepuh nuwun matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa syukurillah. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wa la quwata illa billahi aliyul azim. Dumateng panjenenganipun para pepundhen, para sesepuh, pinisepuh ingkang dahat kinabakten. Dumateng para tamu kakung miwah putri sedaya ingkang tansah kula hormati, ugi mboten katalumpen dumateng panjenenganipun kidalang surana sak rombongan ingkang samangke badhe caos panglipur dumateng para tamu ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing dalu punika, ugi ingkang pantes katuran sakunging pakurmatan, ugi mboten katalumpen dumateng para kadang merdha mudha tumarana ingkang tansah kula tresnani lan kula banggaaken. Saderengipun kula ngajengaken matur semangga sareng-sareng panjenengan sedaya tansah kula dherekaken nunjukaken raos puji dalasan syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala dene wonten ing dalu kalenggahan punika panjenengan sedaya miwah kula tasih kaparingan kasarasan, keselamatan, kesehatan tuwin kawilujengan saengga saged sareng-sareng ngrawuhi menapa ingkang dados atur panyuwun saking panjenenganipun Bapak Kasino sekalian Ibu wonten ing Dukuh Kresan Desa Ngrogol menika kanthi kawontenan sehat wal afiat mboten wonten alangan satunggal punapa. Dene ingkang lalajengipun nyuwun pangapunten kula kapeksa paripaksa nyeket anggen panjenengan sami sekeca wawan pangandikan inggih awit pradhapa keparengipun panjenenganipun Bapak Kasino sekalian Ibu wonten ing dalu punika mboten kinen matur ingkang punika kula ingkang dados sulih sariranipun. Ananging tepih sadèrèngipun ambok pilih anggen kula mangke matur tentu kathah wonten kekiranganipun manggen wonten ing pundi kemawon ingkang punika sadèrèngipun kula nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Para tamu kakung miwah putri sedaya ingkang tansah kula hormati menggahaturipun panjenenganipun Bapak Kasino sekalian Ibu Endang Sayekti ingkang sepisan ngambali ngaturaken wilujeng rawuh saha ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan panjenengan sampun kepareng nuhoni rawuh wonten ing dalu punika ingkang punika panjenenganipun Bapak Kasino sekalian Ibu namung saged ngaturaken menggah karawan panjenengan sami. Sinartan panyuwun mugi kasekecakna pinarak ing palenggahan kanthi mardu martikaning penggalih ngantos sak paripurnaning acara ringgit wacucal
sedalu natas wonten ing dalu punika. Kampun nika seru sanget panyuwun saking panjenenganipun Bapak Kasino sekalian Ibu kegandengan menika sampun rampit anggenipun miwaha putrinipun kula wau siang ingkang menika wonten ing dalu punika caos panglipur dumateng para lenggah sedaya ingkang punika keparenga mangke panjenengan mirsani menggah lampahing ringgit wacucal sedalu natas ingkang dipun pangarsani panjenipun Bapak Surono ingkang saking Bayat Tlatah Klaten Bersinar. Ingkang lelajengipun ugi boten kata lumpen panjenenganipun Bapak Kasino sekalian Ibu lumantar kula nyuwun akan pangapunten mbok bilih anggenipun nampi kerawan panjenengan sami. Langkung-langkung anggenipun mapanaken saha nglenggahaken dumateng panjenengan sami kirang meranani ing penggalih saestu panjenenganipun Bapak Kasino sekalian Ibu nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Para tamu kakung miwah putri ingkang tansah kula hormati dene ingkang salajengipun menggah wigatos ing perlu wonten ing dalu punika sanadyan kala wau siang sampun kaadanan dipun acarani wit ijab ngantos panggih komplit ewa semanten wonten dalu punika mboten awonipun kula wangsuli malih menggah wigatos sing perlu wonten ing dalu kalenggahan punika wandene keperluanipun panjenenganipun Bapak Kasino sekalian Ibu Endang Sayekti nggih punika nggadahi hajab nikahaken putrinipun ingkang sesilih Roro Ayu Lina Saraswati kadhawuhaken kalian Bagus Ginanjar Wahyu Ali Priyambodo SE putra kakungipun saking panjenenganipun Bapak Ibda Polisi Purnawirawan Alibi sekalian Ibu Suwarti SPD MPD. Nggih awit pikantuk donga pangestu saking panjenenganipun para pepunden, para sesepuh lan para lenggah sedayanipun ijab lan kobul sampun kalampahan kala wau enjang kirang langkung tabuh pitu mapan wonten ing Masjid Al Mukmin Kersan wetan menika kanthi lancar boten wonten alangan satunggal punapa ingkang punika seru sanget panyuwun saking panjenenganipun Bapak Kasino sekalian Ibu mbok pilih pinanganten kekalih anggenipun ngebyur bebrayan enggal kasunaken doa restu donga lan pamuji saking para pepundhen para sesepuh lan para tamu sedayanipun mugi-mugi anggenipun ngebyur wonten ing bebrayan enggal enggal pinaringan pituwasing patembayatan noninggih momong putra putra menapa dini putri kasumanggaken wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Dene ingkang saklajengipun panjenenganipun Bapak Kasino sekalian Ibu Endang Sayekti sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para sanak kadang tangga tepalih maliginipun ingkang sampun keparing pambiyantu punapa kemawon saya punika bondo eguh pertikel ingkang sanyata wonten ing acara kados dalu punika saged kalampahan ingkang punika panjenenganipun Bapak Kasino sekalian Ibu Endang Sayekti mboten saged ngaturaken piwales namung sedaya peparing saking panjenengan kaaturaken wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi dados amal kesaenan lan pikantuk leliru ingkang satraju
miwah bebingah ingkang langkung kadah. Amin Allahumma amin. Dene ingkang wekasan dumateng panjenenganipun para tamu sedayanipun, kegandengan panjenengan sami sampun pinarak ing palenggan wonten ing ngarsa panjenengan sami sampun cumadyo unjukan dalah daharan lampinan ingkang punika seru panyuwun saking panjenenganipun Bapak Kasino sekalian Ibu Endang Sayekti, panjenengan sedaya kasuwun ngambali ngunjuk soho dahar lampinan dumateng para among rawuhipun ingkang dereaken panjenengan. Mekaten menggah wigatos sing perlu lan sadèrèngipun kula tutup atur saking kula sepisan malih panjenengan kasuwun mirsani pagelaran ringgit wacucal sedalu penatas menika ngantos ngebyar ewas manten panjenengan mboten wonten kepentingan ingkang sanes mangke panjenenganipun Bapak Kasino sekalian Ibu namung saged nderekaken wilujeng kondur mugi-mugi pinanggih kalih keluarga panjenengan sawang-sawang tansah manggih wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Mekaten saking kula pribadi mbok bilih anggen kula matur kathah kekiranganipun mapan wonten ing pundi kemawon awit kula nglenggana tasih cupulu ing pangertosan kirang ing sesepan ingkang punika tartamtu kathah sanget kekiranganipun ingkang punika kula mawantu-wantu ugi nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Wasana wekdal kula aturaken dhateng kadang pambyawara akhiru kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tataning utama tan sisip saliring wicara. Sawetawis harum menteng atur wangendika lumantar wiliting basa pangrupakaning sastra. Sange panjenenganipun Bapak Bayan Murdiyo pinangka panjejawantah sange panjenenganipun Bapak Kasino SPD sekalian karep putra kula waraga. Hewan tidak panggilipun karono was kepala titik purno hanya aturakan babaring gati ingkeng sabkin adio sawatawis keadaan lung tinampan tokoh wayang bila wating dalu meniko panjalan adipun kidalang sulono badi menet lampahan paroto kromo meniko serupayun saking panjalan adipun pepundin kulo Bapak Kasino SPD sekalian karena meniko katur datang kidalang mbuhi keparang yodoyo sama pengkat di sawi geng diri kadi meniko katur datang panjenenganipun Bapak Bayan Murdiyo ing mangke sawetawis kepareng nyaosaken tokoh wayang katur kidalang Surono kadi meniko sagung para pepundin sepuh trahing Sutrisno Budaya Winulya kanthi titipurnaning lung tinampan tokoh pewayangan ing mangke mugi kalis ndher ing sambikala atur saking panjenenganipun Bapak Kasino kanthi atur sedayanipun suka lenggah barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum ma fi khair Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Sagung para pepundhen sepuh suka lenggah kidur paten kinaryo hanggepi wandir pat probemi waswasana purwamadi wasana paparing katiwus kepareng aturaken sawetawis ing mangke wedal sawetahipun kawula sumanggaaken dhateng Ki Dalang Surono sak rombongan kepareng hambabar lampahan ingkang nedya kepareng kapurba saking Bapak Kasino SPD sekalian kutrah wilujeng lelenggahan wilujeng hamirsani saking pribadi kawula mbok bilih wonten sedaya kekirangan kalepatan wiraos kula saklimah datan wonten runtuting parma basa kula tansah tadah lumah tetes sing aksama usana pinangka puput pepet pepuntun ing atur kusikum binapsi wabillahi taufik wal hidayah warido wal inayah wa barokah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu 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 sedanipun nuwun. Yeah.
kangut nyata kuncarane. Thank you.
tiyan sembah niring ulun kapur boreseng murbing ngelet kaneng sing kasih oh Sri Baladewa lan Narpati Kresna sat kalengkung tersenam nira mring banon cinawi Hayu ingkang samiwa miyarsa rahayu ingkang samiwa Narbuka. Narbuka maring maraning kandha ingkang semertan pangesti luhur kagunan hangesti marang kuncaraning bebrayan. Pamiwiti lakon sarat ringkang kapiji saking sarat Maha Barata inggih punika pagelaran inggih Purawa. Ingkang dayane mawa padhang karo ning kono sinempi wolang tuwin panambang palupin ing agesang. Purawa Sangaran itu lan jaman kina kawitan saking Wali Sanga nula katedhak dening para pujangga. Ringgit purwa ingkang amawerdi Sunan Giri keparang anggit mugi ingkang amengwerdi gambar miring ingkang senanggit mawa carita. Pranyata kanamung tenelak nedhaken bareng ala kelawan becik bener kelawan luput cendhek kelawan dhuwuring pangkat kelawan derajat.
gemelaring kawula kelawan Gusti Yang Manguwung mewah kusin ning tawana kliring kanten panimbane tawang nirodha kelawan awang-awang jajat. Gedhe bocah mangkembul ki lara panatandha kala mutus jati ning urip anep mai semasono bungah kelawan susah. Bapak ing kayon menapa pasemon gantining pranata mangsa panten nenem kadya jaban bayi pasir timur. Pada songo dungkap diwasa marandini patut manyoroki marang pratanda karena mau terus dungkap marang surting carito. Ringgit purwa yang kagin larain dalem yang menopo dadya purwa kaning carito. Ingkang kangkah menopo dadya sarono. Katrimo ingkang menopo dadya spanyuwening titah ingkang mapan wonten madyani jagat kawedan. Sinunggalan marang Pratiwi gendapit marang samudra pinayungan marang ngakoso hapo tansah angin nyadong marang parimane Gusti Hyang Bahana sumugi katarimah apa dadi panyuwun kita lampun titen samangke ingkang menapa purwakaning carita menggih kemampan wonten madyane sitinggil praja Dwarawati yo sinebat ing negari Dwaraka yo jenggala manik. Inggih senepat negari Jenggala Pura. Milhawasta negari Dwarawati kinarya dadi pratandha tegese Dewara Sugih mati lawang pranyata kanamutan negari Dwarawati kathah kori ingkang menika dadi sarana medal mewah manjinging swasana. Mila senepat negari Dwaraka karana kuwi dadi papan pambuka. Jenggala Manik inggih sebab negari Jenggala Pura karena gemelaring raja. Pranyata kanamuntos kondang kalu penegari kang dhuwur kukuse jero tancep adoh marang kuncarane tata kasusring manca raja. Dasar nagari kang panjang marang ngapunjing pasuwun kula sinawi gemaripah Lokarta kelawan arah harja. Sayektine panjang dawa kacapane pun julur kawibawane pasir samudra wukir gunung. Pranyata kang namutur garing Dwarawati. Negara ingkang ngukuraken marang pegunungan nengenaken marang pasabinan ngayonaken bandara gedhe. Kula suburing sarwa tenandur jinahing marang kang samya dol tinuku gemah ala kuning para dagang kang samya manglayak arep tendalu datan ana pedhoti. Lepet datan ana sangsayaning marga para kawula sami hayam kuntur mati ning mungkul nggone sami tetanen. Datan ana sami ora mas katur mandhat marang Drejana Juti katitik. Kalamunta wanci awan nagaring panggonan puringkoning para kawula sami aglaring panggonan datan wonten ingkang mapan jroning kandhang kinancingan datan ingkang pinalangan. Sedaya sami aglar wonten madyaning panggonan wanci suruping surya wangsul marang kandhang dewi-dewi. Lah sinten to samangke kesebut dasa namanira pranyata wis ana pilaisa wangsawang. Kalamunta kedhep paragosa dewa wisesa satra kasenadyan nalindra menang sinebut haji juluk. Nenggih jejuluk sanata Prabu Sri Bathara Kresna ya Prabu Padmanaba Narayana Danardana ya Sang Prabu Janawardana ya Sang Prabu Wisnumurti. Mila jejuluk sanata Prabu Sri Bathara Kresna karana wit saking kusikane rata kang ludires daya sami awari cemeng. Pindane kalamanta hayam cemani minangka dadi sarana madya malindra Dwarawati ugi minangka dadi sarana bata ing para Pandhawa temapeng sewanci-wanci kepengin marang Panca Bayu. Padmanaba Padmawadah nobo kembang pranyata sanata dadya wadah kembang wijaya kusuma wa cangkok wijaya mulya. Narayana kang sanata dadya mestikaning para prajurit miwah para kanimaning praja. Wisnu Murti karena sanata dadya titising sang Bathara Wisnu katelah Bathara Wisnu binelah dadya sakloron ingkang pasmi juga mapan wonten sang Narayana kelawan Dyan Permadi lamun dicelendra prasasat kadya suruh lumah kelawan korepe yen dicelendra prasasat giniki tunggal rasane putus nawang beda rupane. Nalika tatsmana sanata Prabu Sri Bathara Kresna lenggah wonten madyaning singgasana madi
lamun to Cilendra prasasat kadhek orang Candra Tanah Warna endah edi meni pamangunan bangsa praja Durawati. Kinerat babut memang permadani senebaran sari-sari binonde yudho kongas ngambar dungu gining mangorang anjawi pranyonto nora dadi sarona ming malah kapro dadi asli temen jeruning manang ilang naliko samono senoto prabu keparangan nampi datang merawih puning ngeroko nalin dermenduro nenggi senoto prabu bolodiwo ya sang kokorosono ya sang prabu karsono ya sang wasi jolodoro kalamata Cilendra prasasat kados sang Endang Bathara Brahma ingkang manem Brahma rawuh katampi dening sang Bathara Wisnu diwaning sang panjenengan diwaning katentreman sigra gampyan rangkulan penarengan palenggan sajajar nglawan palenggan Sanata Prabu Sri Bathara Kresna la sinten teng sampeyan wis dikarepe biasa tetarengan putra kinasih mapan wonten kasatriyan Maranggaruda nenggih kasih Raden Harya Sambaya sang kusuma lan Naka ya sang Wisnu Brata. Tan kantun semanipun ingkang rayi sang Raden Harya Setyaki mapan wonten ing kasatriyan sak semono bumi. Ing garba ruci. Ing jawihan der blabar pismane Nara Praja, wiwit saking bupati, medana menewu, mantri lurah jajar sak panunggalane. Dedya wilutama tansah njunjung marang luhur sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Malangka pura kathah pura lindur sami masuk bulu bekti kawujud glondong menyang pengaring-aring peni-peni raja peni guru bakal guru dadi ngatakan mas picis raja brana kinara tandha sing kekadangan nama Sanata Prabu Sri Bathara Kresna kenging para prajurit sami marasiba tindian lawan Rekyana Patih Udawa tan kanton para prajurit ing sami mapan wonten ing pura sayakti nggi sura paragote tindera kelawan Sanata Prabu Baladewa. Sawentawis para kawis semparak ngabiwantara datan wonten ingkang semanya bawa tegese meneng datan ana kang sinondro. Jerih kalamanta ngantos napis iku dendaning Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Sarang Sanata wis arsa paring pangandika tanggap para abdi gusali mendagam. Para abdi gusali kriya gendak gending nyemek wasan. Sami nambut karyani rasa wangsawang pating calengkring imbal gantil mandyarana mangkana sang nata ing ngarsa paring pangandika temanduk kang roko asan awijiling wilisan Yeah.
dasare mongso kati ko kang utama to marepe wong tanah Jawi caturu sore kaki
ana dewa hangang lang cagat nyangking pokor kencanane isine donga tetulat sandang kelawan pangan ya iku pakaianipun wong malak sabarna rimo yohi ku pakaian nipun wang melek sabaran narimo wang melek sabaran narimo tanghono rokinyo iwo nuwun-nuwun amit pasang kaliman tabih tinebih ngosiku dendaning batu orang katebih no tawang-tawang koko prabu sawentawis karawipun paduka kanjeng koko prabu wonten madyaning singang sono projendrawati ingkang rayi kresna ngaturaken sembah sungkem pangabekti mikmbah kawelujengan arawipun paduka kanjeng koko prabu baladewa wilah dalah jagat dewa batara wayahku batara jagat yayi orang kurang prayoga ngenipun kakang prabu ngersani yayi prabu kresna wiwit saka negara mandura mudun saka titiyaning sun kyai joko toli ngantiupun kakang temedak marang suku munggah ana sinyang sono sing tinggil projendrawati siji wetatana kang arya kuciwa ora liwat sadhe ngaturake bekti marangpun kakang mandura ora liwat uga pangestunipun kakang wetampanana yayi kula nuwun inggih koko prabu kula cadhang asta kalih kula pantek wonten permaja kula ngakalungaken wonten jangga kula samparaken wonten pundhak semarandah pepanggonipun ingkang rayi Ndwarawati dayanana ngantos dumugi puputing jaman mboten sakalangkung namung keparenga paduka koko prabu lenggah kanthi prayogi koko prabu yayi prabu kresna ora kurang prayoga nipun kakang prabu lawan lungguh ana madyaning singasana projendrawati sawise mangkono yayi kula inggih koko prabu akeh banget sing padha keparang marang sedha saduripun kakang ngandharake apa sidhati wigatenipun kakang mur gagi iki ana putramu ana yayi Hadi Setyaki mewah prastane praja kang padha keparang marang sedha luwe prayoga siadi asuk prembagi marang putra lan pasentana praja nuwun inggih ngestawaken dawuh koko prabu putraning sun sembah pada alaharja kulub siro pratur saning pulau romo kamu nuring gedo kanjeng romo diwaji gura lawang sabdo pangantikan paduka kanjeng romo diwaji lu swido dewanggen kulo kepara marak ngabi wantor soreng paduka kanjeng romo diwaji motor sakarangkong putra paduka yang parang gardo ngaturakan sembah sungkem pangabek timugi kunjik mimah kulo ngaturakan sedih kekirang nanggen kulo ngabek timut ngesa paduka kanjeng romo diwaji iya yang kira sombong jeneng siro ranandang keluputan marang panjenenganing sun malah kepor siro ngaturake bekti marang punoromo wis ing sun tompora lewat pengestuku we tanpa nonong ngirku sumoy lat noko kulo cadong asto kali kulo patek wonten temojo kulo cancang wonten pucah yang ngeweni pengestuku padukun dayarno no dados cahyo mor cahyo dateng putra paduku yang parang garudi wa prabu
Wa Prabu Mandura kula ngaturaken sungkem pangabekti rawuh paduka Wa Prabu. Wela dal. Iya, iya. Anak halunganing dita anak ponakanku ya nggir sombo. Wis tak tampa sira ngaturake bekti marang Panawa Mandura ora liwat pestuku tanpa nono wae sombo. Mriki kula cadhung dadosaken jimat paripih pangestunipun madika Kanjeng Wa Prabu Baladewa kepalenggah kanthi prayogi wa. Iya, ora kurang prayoga nggir sombo. Setyaki padha raharja yai. Mundhe pangestunipun padika Kanjeng Koko Prabu Durawati. Lulus widodo panggen kula keparang marak ngabdi mantara sungkem pangabekti kula mugi kunjuk Koko Prabu. Dimas Tyaki wis tak tampa ora liwat lenggah sing kanthi prayoga. Ih, sampun mboten karang prayogi. Wa Prabu Mandura kula ngaturaken sungkem pangabekti wa. Koko Prabu kula ngaturaken sungkem Koko Prabu. Eh, Setyaki, iya, tak tompo, kanthi suka gembira nang wardaya. Pangestuku tanpa nono, Setyaki. Kula cadhong dadosaken simat dayana dhateng ngrayeng suwala bumi. Sasampunipun sawentawis Koko Prabu. Ingkang putra paranggaruda mewah Dimas Tyaki sampun asor perbagi mewah sungkem kunjuk wontosanipun madika Kanjeng Koko Prabu. Yektosipun wangsul dhateng ingkang rayeng Durawati tuwuh raos petanglet wonten jroning manah. Rawipun Koko Prabu wonten negari Durawati samangke mestinipun wonten kawigatosan ingkang tasih sinengker. Menawi kepareng kababar wonten madyaning sitinggil tegesipun kapireng dhateng sedaya nayaka mewah para sentana praja. Kula semanggaken Koko Prabu paring sabda pangandika ewadene. Rawipun Koko Prabu ingkang namung kawigatos ingkang kedah kaandharaken namung wujudipun catur netra antasipun ingkang rayi mewah paduka jeneng Koko Prabu. Sumangga Koko Prabu kula dherekaken wonten pengeran saperlunipun menawi paduka wonten kawigatosan ingkang kedah dipun winadi. Yai Prabu Kresna nulungten dhawuh. Kaya pengendikaning Prabu Kresna antaring praptanipun kakang ana Praja Durawati. Lamun ta kepareng kababar mesinipun kakang ngandharake ana dina kalenggan iki jroning pasewakan. Yen ora kepareng kababar mesin catur netra ana pungkuran. Nek ngono ta dinuningi. Ora ana ya. Praptanipun kakang Sukregara Mandura temeka ning Praja Durawati. Iki ora ana wadi sing kudu disingetake. Tegese sing bakal tak ngendikake tumrap Yai Prabu Kresna iki malah kepara kudu dimirengake marang Prasantana Praja Durawati. Wiwit saka Senopati anu-anu gegedhug Praja Durawati kelawan para kawula abdi Praja Durawati. Mekaten Koko Prabu. Yai Prabu iya. Menawi mekaten ingkang rayi kepareng ngangelengaken jangga nilingaken karna sat mangke ingkang rayi nyadhong dawuhipun paduka Kanjeng Koko Prabu. Supaya jangan tetu mangsuh tak suwe dina kalenggan iki Yai Prabu. Papan rasamu luwih dhisik aja nganti kaget nampa kang dadi pengedikanipun Kakang Mandur. Anjrah ingkang puspitor. Kasiliring sami rena mbre. Sekar kadung kong ngas gantanya. Raras renandeng driyo